yo. Lo. Ayo. Wis bene sing gelut. Sing penting bro amat. Suro. Monggo dari keamanan yang membuat kerusuhan langsung ditangkap mawon. Monggo, ayo, langsung dicekel, diamankan mawon. Mas, jangan main hakim sendiri. Mas, hei, ayo, yang membuat kerusuhan langsung ditangkap mawon, dibawa masuk. Monggo. Kru dilarang keluar dari kalangan. Ayo penontonnya metu. Hei mas, penonton metu. Sing nang jero kalangan metu kabeh. Monggo dari bapak keamanan harap masuk kalangan, dari panitia mohon dibantu keamanannya mas. Hei mas, bene diamane karo bapak keamanan dari bapak polisi. Sing gemplang-gemplang mata nih. Ojo gemplang-gemplang cuk. Picek matane iki. Ayo, metu. Penontonnya metu. Ayo, sing nang jero kalangan metu. Kru ora usah melu wes, ora usah melu nonyo. Monggo, krune balik nang jero. Kuwi kru ganongane masuk, Mas. Aja melu-melu. Kena diomongi ora, aja melu-melu. Ayo, Mas, ben diamane karo bapak keamanan dhewe. Sampeyan delok nang njaba ae gak usah melu-melu.